rasa Trisno sing saten mati Duwe apa? Bojo sing sak tenari nanging aku tresno ne apa rupane sigaya rasa ati ra tenang pikirne selingkuhan tansah tak awang-awang mabur kaya layangan padahal bojo ning omah mikirne dadi susah. Apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri. Pancen tak akoni resnoku setengah mati. Nanging aku rawani ngingkari janji suci. Mungkin kowe untuk jodohku, tapi aku sayang padamu jujur seko jeruk. Sayang aku ikhlas terima dati sing keloro. Senadyan pun rasa tresno aku yang wis berjuang kader diri ya sih tenang siga yo muka kabeh iso lancar aku yang kabeh ikhlas lan sabar sayang cinta wis nelingker ning cari warisku dan dia wis tak ojo nganti leret tresnaku karo kowe. Muka-muka kabeh titik italan supaya dadi padhang nglakone awak dhewe. Sayang aku kita keyakinan apa?